Menari-nari, mereka tak mengerti suasana.
Bareng-bareng ya. Trimo ngaling ngempet pari, tak angkat gendero putih.
segera lambaikan tangan dada sayang Trisno kuis ilang. Ayo bersama Aneka Music. Ini yang di sebelah sini mana suaranya? Takal koi larani wong koyo aku sing wis nompo elek apik
Jamkan mata, gerimis jatuh
kaya lagi wingi apa? Wasek. Krasa slira wong sing paling kemati. Sing paling larani. Thank you.
Boneka Safari. Apa dia wong lanang yen duwe bojo biduan, kudu bisa sabar ora cemburuan. Yen tansah sujanan lan garap uring-uringan, ora mau katupar anggone peperangan. Berdiri bersama.